akeh. Wis tak kandhani ping pira-pira ora tau gugu. Rumangsamu wis paling top apa? Nek ora gugu. Oke, contone kae. Lek Karto. Joni. Wis didelok dhewe. Delon. Uripe do sengsara kabeh to, goblok. Goblok kabeh. Sing dadi ketua malah ora nyontoni anak buah. Aja meng buah dada terus sing diwenyet lan dikateke anak buah kae ditateke. Mudeng ora karo omonganku. Ketua kok goblok. Leng gaji aku iki lho karo dhek. Apa kurang akeh? 300 juta kurang akeh. Goblok kan ke? Jadi ketua iki aja goblok mikir. Piye meneh? Tuki men. Dadi anak buah ola-olo. Dadi tukang bakso orang genah. Sing genah. Bakso mbok campuri iwak babi. Iwak asu. Iwak wirok. Sing mbok gratis ki ming rondo-rondo sing montok. Cewek-cewek sing montok. Mbok-mbok sing tuwa mbok kereti undakno regane opo genah ngono kuwi bajingan dheke men mikir kiye meneh kiye man dadi blante anane ngapusi duit ora tau dibayar ngakune arek selapan dino. Dos durung poel mbok jabuti untune ben ngundhake regane kok apa ngono kuwe genah pelakuanmu sesuk rasake dhek sing dadi weduse nang konone nang neraka gojlok dhek karo malaikat rasakno wis nek ora gugu titenono dhek sing dadi ketua. Mikir, anak buahmu kaya ngono. Orang gugu. Lakon tak belke dek. Tak belke Pak Presiden. Kono. Titut titit titit. Totetot. Halo. Pak Presiden. Hah? Kudu. Lah sinten? Wah, ketua preman beneran iki. Pas. Bos, niki nek ajeng mresani iki wonge niki, Pak ketuane niki lho. Sing kelakuane ra genah. Ketua pedagang seluruh Indonesia. Ah, kelakuane kok anak buah niki kok kalimen. Niki bakule pedhos. Kowe kancane ya akeh. Wis ana sing genah. Eh. Pancen buat korupsi ning do nakal kira-kira nek tak lapor ki KPK pripun iki iso mlebu pura ya nggih men kebetulan nggih ketuane nggih kae men rungokke men ki ketuane ben omong-omongan karo KPK ya omong karo KPK to krungu dhewe to welek ngono kowe rungokke kowe ijak kurang jelas. Tak tempel na kupingmu. Rungokke. Piye langsung karo KPK ne rasakno dek. KPK wis ngerti kabeh. Rasakno sesuk dek. Kecidok. Ora main-main karo aku. Halo Pak KPK. Nggih niku wau ketuane Pak KPK. Sing dorange ya ora ngandel nek tak kandhani kula kuwi. Halo. Loh. Sapa sampean? Weh, sapa? KPK? Weh, cekelen nge. Cekelen monggo. Hah, cekelen ki lho Pak, ketua sana buah iki lho. Lah KPK kok meneng ae. Wis ana laporan jelas tak telepon. Cekel Pak. Weh, Pak KPK. Piye to? Wah, lho, piye to KPK kok meneng goblok kan? Wis ana jelas laporan pon tak HP.
bukti ono cekel. Loh, lah kok ilang? Lah KPK ini nang di dan jok piye ini nek KPK ini ilang urusan ini kepiye alah juru kepiye ini ledonya ke piye apa aku sing goblok jane aku apa KPK ini KPK tolong cekelan bocah KPK KPK ini goblok KPK ini goblok KPK cekalnya dikira anak buah ya ketua ini ketua ya goblok men ada di cekal KPK aku cedrodok KPK ini tolong KPK tolong KPK.